Aku rak wis tepung karo kowe to Suminten. Apa wis tepung? Kok kowe ra gelem ngematke mataku? Aku ra iso mengo Suminten mergo iki kelire nang kene. Aku ki tresno karo kowe saestu. Aku ra iso nglakoni Suminten mergo aku wis dijodhokake karo si Cemplon. Anu cempluk. Heeh, cempluk. Carene kowe iki kowe dijodhokke karo aku lho. Jare sapa? Carene bapakku. Kuwi rak ming ngakal-akali bapakmu, nek aku ra iso rabi karo kowe. Tenane. Mergane apa? Ya kowe iki kejaba, nek ayu ning awakmu kuru kaya ngono kuwi tanpa daging kaya ngono kuwi. Kuru kuwi saiki ya Brata. Ora kena nggo gojekan. Nek diteladeni solemu. Piye? Nek diteladeni solemu. Sing arep lateni sapa? Ora bakal iso. Wis pokoke aku ora gelem karo kowe kuwi aja ngoyak-oyak karo. Iki mergane kowe kudu reti ya Brata. Saiki ki anake Pak Yus kuwi wis coblosan mosok aku ya golpu terus. Aku ki rong payu-payu. Kowe kudune gelem karo aku wis ayu aku berpendidikan tinggi. Aku nek kon rabi karo kowe emoh, nek kon nyoblos aku gelem. Heh? Nek arep nyoblos ya kudu rabi padake. Rambutmu putih petak kuwi artine padha karo kesucian cintaku padamu Brata. Kowe kudu reti. Kowe duwe 2000 apa ora? Arep nggo ngopo? Aku arep nyilih tak nggo memarkirkan hatiku padamu Brata. Wah, iki kata-katane Suminten milenial iki. Njaluk dit 2000 barang nggo markir atimu ning atiku ora ana tempate parkir. Apa ora ana? Ora ana. Wis dinggo liyane. Nek ngono aku tak nyilih kabel wae Subrata. Nggo ngopo? Tak nggo nyetrumke atiku ning atimu Brata. Piye? Apa aku kurang leku bajul awakmu ngantek nyemprot iki? Aku tetep ra iso nglakoni. Aku tetep emoh. Kowe kudu gelem Brata. Misale aku ketemu jin ngono ya. Aku dikon jaluk 3 permintaan. Apa? Kowe ngerti sing tak jaluk apa? Apa 3 permintaan? Kamu dan kamu. Coba, nek pancen kowe seneng tenan karo aku gandrungen. Kanggo apa? Nganggo montor. Montor. Ya nganggo tembang kok nganggo. Nganggo tembang ya tak tembangke ya Brata. Biyen aku cek betah, suwe-suwe aku mlumah. Suwe-suwe kok ngapa? Mlumah Brata.